Diajeng. Ayo. Saestu kula nyuwun pangapunten menawi kula nyuwun pangapunten. Suram Dewangkara kingkin nirmawes kang layon. Panjenengan niku namung tresnani lan percaya kalih kula. Panjenengan boten percaya kalih. Denyan lememanise wadanya landung kumel kucem meh meratanani. Diajeng aku yang luput jaluk sepuro. Kok aku yang luput? Kok njaluk sepuro to mbok aku